Ayo lur, iki bareng-bareng ndek kene Kali Songo iki karo Buta iki lek gak sapa meneh Buta Gedruk iki lur. Ayo lur padha ben sehat ya iki ya lur ya. Buta Gedruke nggodruk nek ndi iki yo olahraga bareng Buta niki lho lur. Lah yo enak to sampean delok ta iki. Weh, pakaiane bro. Wasik tenan iki. Meskipun panas-panas lek wae ndelok Buta Gedruk koyo ngene lak ya ora kepanasan ta lur. Lho koyo ngene iki lho lur, lek wayahe Buta Gedruk iki pakaiane iki lho sing gawarai wonge mripate ku tambah tawerang ya. Ayo loro bareng-bareng ya iki ndek ngene Kali Songo bareng aku bareng wong-wong penonton koyo ngene iki yo bareng-bareng kabeh pokoke wis karo Buta Gedruk. Ayo lor lanjutno lor. Lebih bal sumarane